sadurunge Mia Reza kalau Iwan Timungun tembang Pabupo ini ngatasi duit tanggung dengan konco-konco bapak-bapak petugas kepolisian, TNI bisa Babinsa Mas yang ikut serta menetralisir dan menjadi teman kerja dari pemerintah desa sebesar itu ya bapak-bapak Dimas, panitia termasuk Ibu Dewi selaku Kabid Kebudayaan Bu Dewi Tayaning Tias SSTP uga Mas Gunung sakonco panitia kabeh baik matur sembah nuwun ya agendane Kabupaten Tulungagung ini ada 5 titik yo pementasan wayang bunyi ini dari Kalitan terus tanggal 8 November iki ana 2 dalang Mas Minto kadang sepuh sing saka Pejetangan Balurah Pakis. Wah, saiki dan boys ya undang non saiki timbang biyen Mas Minto marang. Biyen kontrak terus saiki wah bergas. Terus karo bujune to karo garwane tetep rukun nyanyi-nyanyi yo priyayi loro ki ora pedhot utawa runtang runtung iki hamintuno. Ya. Tanggal 8 panjenengane Mas Minto ngasto dalang yo dalam rangka jadi Kabupaten Tulungagung kuwi pasar Bandung bebarengan karo kadangku Mas Cahyo tadi nang Gondosuli Gudang itu tanggal 8 dari 24 lah itu sedobone ngene ditimbali meneh tanggal 13 kuwi nang Kecamatan Ngantru ya nah iki tanggal 13 kuwi Meo sagarwane karo Madiun. Dene puncak acara, dari Kabupaten Tulungagung, kuwi pendopo Kongas Arum Kusumane Bangsa. Ya, nek pendopo Kabupaten Tulungagung. Balange canike ya awake dhewe Mas Minto karo Mas Gondrong. Bintang tamune Mas Percil CS, Mas Lidik CS karo Niken Salindri. Kawibuan Waranggono 24 sinden. Pokoknya ini puncak acara Bapak Bupati ya dan pemerintah Kabupaten Tulungagung memang benar-benar ingin menumbuh kembangkan seni budaya ning bocor luwih seni tradisi sing ana ning Kabupaten Tulungagung kan uga pengen menumbuh kembangkan seniman lokal termasuk awake dhewe iki sing asal mula budane uga saka Tulungagung lan uga menumbuh kembangkan UMKM yang sudah ada loh ya matur nuwun ya Dok Mi semangat ayo semangat oke Ranger semangat juga semangat Pan ya Pan iya aduh bro hati-hati oke ya dadosnya pambukannya Mas di kerja sama Allah dadosnya ya